Sing istimewa boleh hanya Mbah Khalil Harun, yang luar biasa di sisi Allah boleh hanya Mbah Bisri Mustafa. Tapi kebaikan beliau di sisi Allah lah yang kemudian menjamin putra wayahe Mbah Bisri Mustafa kemudian mendapatkan penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini wis cara Abdullah Ba'alawi Al-Haddad mengatakan innallaha takaffala li talibil ilmi birizqi bitakaffulin khasin ba'da takaffulihi al-am tahta qawlihi wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Bahasan kangen-kangen posoku kiai-kiai ora tau melu nyumbang. Lek mulutan iki sing nyumbang sapa jajal? Pengen ora? Lah tenan Mbah Wi, tenang yakin iki Mbah Wi. Aku yakin awakmu nek mulutan panen awakmu. Yakin kowe Oh, nekakno peda anyar, nekakno peda anyar. Heeh. Niki kapan yai nglunasi nih? Sesuk mulut. Yakin. Lah kiai sing ngene ngono. Ayo do nyumbang, bangun madrasah, bangun masjid, bangun pondok, bangun jalan, bangun jembatan. Ayo do nyumbang. Kiai ini gak patek nyumbang dawuh tok. Bar dawuh mulai jek disangoni la ilaha illallah. Kira-kira ngono kira-kira. Rabbana fa'na bima latana Rabbi alimna ladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qurabati lana fi dinina ma'a ahli putri unsa wa zakat ma'a ahli putri unsa wa zakat Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tarbadi qawlan wa fi'lan karoma wa zukil kullan. Aja ngatur-ngatur bahwi wis ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah man istafahu wa ijtabahu linubuwati wa risalah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum hudatul ummah amma ba'da la hawla wa la quwata illa billah. Para masyayikh, para kiai, para sesepuh, wabil khusus keluarga besar Simbah Yai Bisri Mustafa wa nakhusu bidzikri Simbah Yai Mustafa Bisri pun Pak sama ojo nyiksa wae dhewe Pak Beh jan sedaya keluarga besar Pondok Pesantren Raudhatul Thalibin Leteh diutus kali aben oh peh diutus iki iya ngene iki lho makane aku rada pengen cepet-cepet dadi kiai ngene ben gak gampang diutusi nek Cik Gus iki piye. Alhamdulillah keluarga besar Simbah Kiai Khalil Bisri wabil khusus Simbah Nyai Muhsinah Khalil ingkang tansah kula taati kula ajeng-ajeng pangestunipun sedaya para rawuh hadirin hadirat wonten siang punika ngapunten ingkang agung saestu ngrusuhi acara panjenengan kegiatan panjenengan niki panci saking sembronone panitia ngawur banget panitia ngundang utawa nimbali sing mboten jelas ngeten iki padahal kegiatannya penutupan ngaos apa Pak kitabnya apa Pak Irsyadul Ibad Mbah Zainuddin Malibari. Oh nggih sing penting muga-muga kabeh mawon termasuk kula barang pikantuk barogahe pengaosan menika lan mugi-mugi pengaosan menika tansah istiqomah nggih termasuk ampuh dan cukup membanggakan. Kula niki rada sering cara napa namine derek ngaos Irsyadul Ibad keranten
Nggih. Bu. Alhamdulillah, pindah malih. Mugi-mugi awake dhewe kabeh entuk berkahe melu ngaji. Kula nggih mboten paham panitia iki karepe piye kok iso nimbali awake dhewe. Pancen panitiane ketoke koyok panitia pengajian tapi gak tahu ngaji. Nggih, panitiane niku lho, panitiane iki gak tahu krungu dawuh Fudail bin Iyad. Alaika bitariqil huda wala yadurruka qillatus sa'ilin wala yadurruka qillatus salikin. Awake dhewe kabeh iku kudu tetep on the track. Artinya awake dhewe kabeh iku kudu tetep nyekel barang-barang sing apik. Senajan gak patek populer. Kula yakin panitia nimbali kula niku kanten kula rada terkenal. Lah niku jan bahaya tenan. Gek disuguhne diaturne Mbah Mus, sembrono banget. Niki saestu mek tertipu padahal kula wong salwangsul mirengaken dawuhe Mbah Mus bahwa kita ini sebagai santri jangan mudah tertipu dengan casing. Nggih. La yahurannaka siyabun nukiyat fahiya bil ma'i wasabuni nadifah. Tushbihul baydah lamma fasadat kishruha abyad wal batinu jifah. Awake dhewe dadi santri, awake dhewe iki dadi wong ngaji, iku aja gampang tertipu dengan penampilan seseorang. Mergo serbane piye, klambine putih resik. Pancen klambi kula resik pancen. Nggih, tapi kan fahiya bil ma'i wasabuni nadifah. Cuman lek babakan resik klambi tok kan mek cukup diumbah pun beres nih. Tushbihul baydah lamma fasadat kishruha abyad wal batinu jifah. Wong-wong duwe penampilan-penampilan kaya kula ngeten iki kaya ndok uwuk. Kaya ndok gosok. Kulite utuh apik tapi wal batinu jifah. Cuman dalamnya niku pun murat-marit. Wis ora kena dienggo malah ngrusui. Kula niku badhe mboten budal mboten penak wong kula niku bentuke kaya ngeten nggih anake kiai. Diceluk gak wani iki ya piye? Diceluk wani iki ya kumo wani. Golek gak wani kok diarani anake kiai kok kon ngaji gak gelem. Tapi diceluk kok kaya iso-iso ngaji. Kadang-kadang mangane kula niku nggih ya seneng ya susah dadi anake kiai. Lek seneng niku kados dawuh Mbah Mus wau. Ora penting nyambut gawe, sementing ana duwite. Lah niku anake kiai gampang ngoten niku Anake kiai gampang ngoten niku. Nggih. Nggih, pancen ngoten niku. Kula cocok mawon. Tapi nek pas ngeten iki belas mboten demen kula dadi anake bapak kula niku. Lek pas moro-moro ngeten iki. Lho saestu. Makane nggih nuwun sewu. Kenapa kegiatan-kegiatan seperti ini menjadi sangat penting bagi kita semua, bahwa paling tidak dengan kegiatan seperti ini kita tahu bahwa ternyata awake dhewe kambek beliau-beliau para masyayikh kita, para pendahulu kita, misalnya kados Mbah Bisri, kados Mbah Khalil Bisri, atau bahkan rodok munggah maneh kaya Mbah Khalil. Awake dhewe pancen ya adoh tenan, Pak. Adoh tenan. Pancen yo piye ya? Apa meneh mek Gus-gus ngeten iki kados putra-putra Mbah Mus ngoten niku padha mbek awake dhewe niku nasibe keramat gandul kabeh. Sami mbek awake dhewe. Lho saestu. Bahkan kula niku teng pundi-pundi matur bahwa kula niku pedene gak karuan, sebabe saking yakine bapak kula, mbah-mbah kula niku tiyang sing istimewa. Inilah kenapa pentingnya kita kemudian menjadi orang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukan semata-mata karena kepentingan kita, tapi ini adalah lebih kepada terjaminnya keturunan kita. Kula tasih emut dawe Al-Imam Muhammad Ibnul Munkadir mengatakan, inna rajul as-salih niku yuhfadu. Oh ngeten, innallaha la yahfadu birrajul as-salih waladahu wa walada waladih wa duwairat haulahu.
innallaha la yahfadhu birrajul as-salih waladahu wa walada waladih wa duwairat haulahu. Sing istimewa boleh hanya Mbah Khalil Harun, yang luar biasa di sisi Allah boleh hanya Mbah Bisri Mustafa. Tapi kebaikan beliau di sisi Allah lah yang kemudian menjamin putra wayahe Mbah Bisri Mustafa kemudian mendapatkan penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala. Fama yazaluna bihifdzim minallahi wa sitri. Fama yazaluna bihifdzim minallahi wa sitri. Dan itu akan terus seperti itu situasinya. Akan terus seperti itu. Panggil mbae api, anak-anak ini masih rada ruwet titik-titik. Niki pelan-pelan mesti pada akhirnya menjadi baik. Makanya Wahab bin Munabbih mengatakan ta'ammal kisah Nabiullahi Musa ma'al abdi salih, yakni Nabiullah Hadir alaihi wassalatu wassalam. Awak itu diperintah untuk terus ngangen-ngangen bagaimana kisah Mbah Nabi Musa nalika jalan-jalan dolan-dolan kalih Mbah Nabi Khidir alaihi wassalatu wassalam. Wonten dawuh Allah Subhanahu wa taala, "Fantalaqa hatta idza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa'abau ayyudayyifuhuma fawajada fiha jidara yuridu ayyanqadda fa'aqama." Nalika mlaku-mlaku kemudian menemukan satu bangunan yang akan roboh dan kemudian oleh Nabi Khidir didandani, dibenahi, direnovasi, dikomentari kalih santri anyaran, santri mualaf Mbah Nabi Musa. Api awake dhewe golek ongkos, sebabnya mau awake dhewe rene dalam kondisi luwe niki arep golek suguhan ora entuk. Ternyata ini menjadi masalah. Hadza firaqu baini wa bainik, hadza firaqu baini wa bainik. Jadi awake dhewe kabeh nek sampai ngrusui rada ngganggu, hanya sekedar golek mangan tok ning putra-putrane wong sing apik dadi masalah. Mergo apa? Beberapa ayat berikutnya kemudian memberikan keterangan nyapa sebabnya kok sampai Allah taala iku perintah untuk benahi bangunan ini. Ternyata wa amal jidaru fagana li hulamaini yatimaini fil madinah wa gana tahtahu kanzul lahuma wa gana abuhuma salihah. Mergo di bawah bangunan itu ada semacam harta karun yang dimiliki oleh dua anak yatim. Sing cah yatim sakjane ora ngerti apa-apa. Tapi karena abuhuma salihah, mbah-mbah iki wong salih. Di beberapa tafsir mengatakan bahwa niki mboten bapak kandunge, mboten kok bapake pas mboten. Tapi niki mbah-mbah, ada yang mengatakan ini keturunan ketujuh, ada yang mengatakan keturunan kelima. Artinya lamun toh Mbah Bisri Mustafa menika kagungan Mbah Khalil, Mbah Mus, terus kemudian kagungan misalnya kados niki Bapak Ketua Umum PBNU kita, nggih, niki Mbah Dr. Yahya Khalil Stakuf, yen pun ngerti lek, dereng lek kiai ini jenengan niku dadi dokter. Niku hakikate lek cara kula mboten mergo Gus Yahyane, nggih pancen barokah mbah-mbahe. Barokah mbah-mbahe. Lho pancen ngoten niku wong kula bareng nggih ngoten niku. Jenengan rada percaya kali kula kan mergo barokah mbah-mbah kula. Lho nggih, saestu niku. Bagane dawuhe Ibnu Katsir. Wonten ayat nika merupakan dalil ala anna rajul as-salih menika yuhfadzu fi dzurriyyatihi. Wong iku nek apik, iku anak turune pancen dijaga ambek Allah Subhanahu wa taala. Pancen dijaga ambek Allah Subhanahu wa taala. Wa tashmulu barakatu ibadatihi lahum. Dadi sregep ibadah niku Mbah Khalil Bisri, Mbah Bisri Mustafa, sing keramat Gus Yahya, Gus Yakut, ya. Nggih, wa tashmulu barakatu ibadatihim barakatu ibadatihi lahu. Malah nek sing dadi bupati barang ya. Sama saya Mas Hanis lho iya jelas katut keramat kabeh pokoke. Nggih ngoten iki. Pancen ngoten iki. Wong kula mboten pokro ngeten mawon nggih rada keramat to. Lho, benten lek kados Gus Yahya ngoten kan pancen ngalim, pancen berkualitas, kemudian katut keramat kan pantes. Wong kula mboten jelas nasibe mawon dipek mantu kiai. Lho, kula niku wong Rembang. Kula niku wong Rembang. Lah nggih, dipek mantu Mbah Yai Hamid
Baydawi. Lek cara kanten kualitas kula mboten mungkin gelem ana kiai ngepek mantu. Tapi mergo ndelok bapakku sapa, mbahku sapa, dipertimbangkan. Niki kabeh barokah ibadahe mbah-mbahe awake dhewe. Mangane urusan donya sampai tekan akhirat niku tetep diamankan. Kanten onten bahasa bisyafaatihi lahum wa raf'i darajatihim ila a'la darajah litakira ainuhu bihim. Dan Allah Subhanahu wa taala menakdirkan putra-putra as-salaf as-salihin itu menjadi orang yang penak, gampang. Coba bahasane Mbah Mus wau duwike teko dhewe. Pancen iya. Pancen rada kula dhewe nggih sadar niku. Kanten Mbah Mus wau ndangu. Iki bukune bojomu nggih. Gawe dhewe, nyetak dhewe nggih. Apa nyetak dhewe? Apa desain dhewe nggih. Anu Mbah, pancen rakyat kula menika kreatif. Rakyat kula niku kreatif, pinter gambar. Sakniki nggih desain baju barang. Kanten ngertos sing lanang gak iso nyambut gawe. Mergo sing lanang gak jelas. Nah, akhirnya memaksa untuk kemudian dia kudu kreatif supaya padang iki. Kira-kira ngoten. Tapi lek kula niku mboten, wong kula niku santri. Santri ini wis cara Abdullah Ba'alawi Al-Haddad mengatakan innallaha takaffala li talibil ilmi birizqi bitakaffulin khasin ba'da takaffulihi al-am tahta qawlihi wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Lek kula niku santri, bahwa santri pokok sampean niku nyantri tenan, ngaji tenan, mantep tenan, insyaallah babagan rezeki akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya insyaallah, tapi kan kadang-kadang santri bentuk ngeten-ngeten ini kan gak patek yakin. Lah, santri-santri bentuk ngeten iki lho. Lah ngeten iki kan salah dhewe. Lho, kan salah-salah dhewe. Lah nggih, artinya ikhtiarnya ndak ada untuk kemudian memantaskan diri menjadi santri yang sebenarnya itu bagaimana. Yo ora patek ana ngowah-ngowah, ngopi, tapi kemudian bercita-cita untuk aku kudu iso kaya Mbah Khalil. Kan yo cah koclo. Aku kudu iso kaya Mbah Mus, ngaji ora, sregep ora, ngowah, anggere rada longgar titik latihan tutuk brung, ngono. Terus mau pengen dadi Mbah Mus kan ya berat. Lha nggih, kan ya berat ngoten niku. Tapi sepindah malih mugi-mugi awake dhewe kabeh niki estu-estu dipun akeni dados santrine para masyayikh. Nggih estu. Penting panjenengan niku nyelak-nyelak ngeten iki penting. Di samping awake dhewe, kula malah kemutan dawuhe Abi Dzar Al-Ghifari, ij'alid dunya majlisaini. Waktu nang donya iku bagine loro. Majlisan fi talabil halal. 50% waktu kita itu sebaiknya kita habiskan untuk talabil halal, nyambut gawe. Wa majlisan fi talabil akhirah. Jenengan biasanya ya menten nyambut damel, tapi ada waktu tertentu panjenengan derekaken ngaos. Wasalis ya duru kafalaturidhu. Yang ketiga, kok sampean ora lah iki panitiane. Ha iki biyen sing dolan ning omah barang lha. Lah niki termasuk sing rada sesat nih. Aku gak ya awal. Lah nggih. Wasalis ya duru kafalaturidhu. Pokok sampean kok sitok ora kanggo kepentingan duniawi, memantaskan diri untuk hal-hal yang bersifat duniawiyah. Belum penting loh niki. Duniawiyah niku penting. Kemudian jenengan 50% berikutnya tidak memantaskan diri di hadapan Allah dengan kepentingan-kepentingan ukhrawi, kepentingan-kepentingan akhirat, menika cara Abi Dzar Al-Ghifari kirang tepak, kirang sae. Makanya jenengan rawuh ngeten iki penting. Hamdun Al-Qasar mengatakan man nadhara fi siyaris salaf, nggih kepentingane awake dhewe teko ngeten iki lho. Niki ben awake dhewe ndelok, oh kaya ngono kiai, oh Mbah Musi ngono iku. Man nadhara fi siyaris salaf, awake dhewe gelem ngangen-ngangen ndelok kasepuan-kasepuan niku akhirnya awake dhewe sadar arafat taksirahu wa takhallufahu an darajatir rijal. Kepentingannya adalah menyadarkan diri kita betapa kita ini masih terlalu jauh dari para guru-guru kita. Kepentingan ngoten niku. Padahal sampean-sampean sing santri-santri sing ngaji nang kene ya. Ngaji misalnya apa Fathul Qarib, Fathul Mu'in, atau bahkan Fathul Wahab, Iqna dan lain sebagainya. Sampai nek gak ngangen-ngangen perilaku daripada beliau-beliau,
gak memahami betul, menangkap betul yang menjadi perilaku keseharian beliau-beliau. Ini bahaya, Pak. Bahaya. Mergo al-qiraah wal ilmu iku sunnatun ya'khuduhal asahir anil akabir. Karena Al-Quran dan kandungannya, semua keilmuan yang kemudian bisa kita banggakan, bisa kita ajak sowan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah sebuah perilaku. Perilaku. Mboten mau itu hasanah, mboten, tapi perilaku yang ditangkap oleh generasi-generasi muda dari para sesepuh. Makanya mugi-mugi para masyayikh awake dhewe mugi-mugi tansah panjang yuswa. Mugi-mugi Mbah Mus tansah pinaringan sihah wal afiyah, diparingi yuswa ingkang panjang saged nenggani kita, memberi sunnah kepada kita. Dan iki sunnah perilaku, balik mau itu hasanah Mbah Wi yang ngatasi. Mbah Wi mesti ngatasi. Lek mau itu hasanah, tapi ketika sudah masuk ke tataran mencontohkan perilaku, wong kula ini kadang-kadang wong kula niku kalih kiai-kiai niku kadang-kadang kiai-kiai saiki lho, maksud kula mboten mbah kiai-kiai nom-nom kan kula barang pun keceluk kiai. Contone kok MC-ne kok nyeluk aku kiai to. Kiai rada bahaya ngoten niku. Lho saestu. Kiai mboten bertanggung jawab ngoten niku. Lah, kiai-kiai kuno niku luar biasa. Sebelum beliau itu kemudian memerintahkan sesuatu, beliau memang sudah melakukan itu semua. Lah sakniki niku jan cara bahasane dulur kula kiai-kiai saiki kuwi ilmiah tapi gak amaliyah. Ilmune ra umum akeh, tapi amale super minim. Tapi wong kula nggih daripada kula mboten selamat nggih kula dalili malih. Lah, kula butuh dalil, kula mboten Mbah Mus kiai gak butuh dalil. Karena semua perilakunya sudah dalil bagi kita semua. Lah kula jek setengah-setengah kiai ya. Butuh dalil, kak dalil ya mbak aku. Gak iso, gak apa-apa. Mas yo titik-titik gak apa-apa. Awake dhewe ngoja ngaji gak pati amal gak apa-apa. Cara zubat fa'mal walau bil usyri kazakah. Tahruj binuril ilmi min dulumat. Fa'mal walau bil usyri. Amalkan walaupun hanya 10%. Lah iya saiki lek irsadul ibad iku piro halamane? Ha cukup 10% itu mau amalnya kan wis top-topan nih. Pun top-topan, mau amalnya tenan, mau pahami tenan. Lah lek awak-awakan ngeten iki kadang-kadang yen nelongso. Apa meneh sakniki pun rada piye ngono dicelak-celuki wong. Ngulutan, makane kula lek diundang ngulutan moh-moh tenan kula. Mergo kula niki kadung protes. Kadung protes mulut iku kabeh kiai mesti ndawone betapa luar biasanya sedikit uang yang kita keluarkan untuk ikut berbahagia akan kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku ganjarane ra umum akeh, balasane ra umum akeh. Balasan yang paling top adalah didemeni Mbah Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahasan kangen-kangen, posoku kiai-kiai ra tau melu nyumbang. Sik lek mulutan iki sing nyumbang sapa jajal? Pengen wae. Lah tenan Mbah Wi, tenang yakin nih Mbah Wi. Aku yakin awakmu nek mulutan panen awakmu. Yakin gue ya. Oh, nekakno peda anyar. Heeh. Niki kapan yai nglunasi nih? Sesuk mulut. Tenan deh. Yakin, Mugoku lah pancen bahaya tenan ya. Lah kiai sing ngene ngono. Ayo do nyumbang, bangun madrasah, bangun masjid, bangun pondok, bangun jalan, bangun jembatan. Ayo do nyumbang. Kiai ini gak patek nyumbang dawuh tok. Bar dawuh mulai jek disangoni la ilaha illallah. Kira-kira ngono kira-kira Bah, kira-kira. Iya gak bae? Kira-kira. Aku ya mek jedek tok ae. Aku ya gak paham. Ya ku ning Jawa Timur balik ning Jawa Tengah wallahu alam gak ngerti ya kowe. Gak ngerti. Insyaallah ya asyadu. Minimal padha lah. Nggih. Tetapi badan. Dan yang paling sering didhawuhaken kalih para masyayikh kita khususnya napa malih kados Mbah Mus ngeten sing selalu menjadi pengingat saya adalah bagaimana hubungan baik kita kepada Allah Subhanahu wa taala itu juga diimbangi dengan bagaimana hubungan baik kita dengan sesama. Jenengan santri-santrine Mbah Mus ben dinten mesti mirengaken niku. Pancen ngoten niku. Mangane Syekh Nawawi Al-Bantani mbae Bapak Wakil Presiden, mbae Mbah Yai Ma'ruf Amin niku dawuhaken inna jawami'a awamirillahi subhanahu wa ta'ala tarji'u ila khaslataini
Semua muara perintah Allah Subhanahu wa taala itu hanya kembali pada dua hal, at-ta'zim lillah wasyafaqah li khalqi. At-ta'zim lillah wasyafaqah li khalqi. Yang pertama adalah bagaimana kita mampu ngegung nih Allah, mengesahkan Allah, bertauhid dengan sebaik-baiknya, dan kemudian bagaimana kita sayang kepada sesama. Dan itu yang selalu getol dilakukan oleh para masyayikh-masyayikh kita. Pancen ngono kuwi, Pak. Pancen Masya Allah. Nggih, pripun nggih? Kula mboten patek tumon. Mboten patek tumon ana dawuh mbuh dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh para sahabat, dawuh para tabi'in, dawuh para ulama-ulama kita, sampai dugi masyayikh-masyayikh kita yang kemudian tidak meminta kita untuk membangun rasa kasih sayang kepada sesama. Mergo innal mu'min kama yu'jaru ala fi'lil faraidi wa ta'at fa innahu yu'jaru ala tarkil adza wad darar anin nas. Mergo awake dhewe kabeh sebagaimana kita mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala karena melakukan hal-hal yang bersifat primer, ya kaya salat, kaya poso, kaya haji misalnya ngoten niku. Awake dhewe ya entuk ganjaran mergo tarkil adza wad darar anin nas. Kita juga mendapatkan pahala karena kita mampu menghindarkan atau minimal meminimalisir hal-hal yang buruk yang terjadi di antara kita. Li'annal Islam jaa liyurfa'al adza wad darar anil khalqi. Karena sebetulnya Islam ini datang, tujuan utamanya adalah bagaimana kemadharatan, bagaimana hal-hal buruk itu bisa kita hilangkan di alam ini. Kudune, artinya dengan keberadaan Islam harusnya kabeh niku mundak tenang, mundak tentrem, likai ya'ishu fi rahatin wa tuma'ninatin wa aman, likai ya'ishu fi rahatin wa tuma'ninatin wa aman. Artinya nek ana santri, ana wong Islam, harusnya keberadaannya di tengah-tengah masyarakat adalah pemicu kenyamanan, ketentraman. Kok pemicu? Pemicu itu kaya malah ngebom. Ora, apa ya? Penggagas kenyamanan, keamanan, ketenangan. Harusnya begitu. Harusnya begitu. Lho saestu niku. Wong sampeyan niku arep bangun keapian model apa ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala, tapi ketika sampeyan kuwi tidak membangun kebaikan di antara sesama, ini semuanya hanya akan menjadi muskilah. Hanya akan menjadi muskilah. Awake dhewe sering kan ngrawuhi khol-khole para masyayikh. Nggih mboten? Apa yang membuat kita itu kemudian napa nggih? Dengan sukarela, dengan sukacita, penuh semangat, moro-moro melu nderekne sowan. Ya karena kita merasa bahwa kepedulian beliau akan kita, akan nasib kita, baik di dunia ini sampai tekan akhirat ini memang benar-benar bisa kita rasakan. Lha pancen ngono kuwi. Sampeyan lek tahu manakipan. Lek teng mriki usum mboten manakipan Syekh Abdul Qadir mriki. Usum nggih. Jenengan atas mireng bahwa Mbah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu pernah mengatakan bahwa semua pecinta saya, semua murid saya, lek bahasa ning ngene, sampean rungokne, sampean iling-ilingan, ana bahasa ngene, ana wali kulli man asura markubu min jami'i ashabi wa muridi wa muhibbi akhudhu biyadi kullama asur hayya wa maita. Wale bapak-bapak mesti gak iling, bapak-bapak yang gimana kipan malah ngopi, ngerokok, ngerti-ngerti. Oh, wis mari lagi, wis wayahe dum-duman berkat iki. Aku ki, pokok enek pecintaku, wong-wong sing demen aku, wong-wong sing gelem nyantri mbek aku, selamanya akan saya tolong, baik dia masih hidup ataupun sudah mati. Pancen tanggung jawab kiai ngoten niku. Mangane kula niku ora dicocok kali Mbah Mus. Hakikatul amr, Mbah Mus niku sampai sepuh niku lek ngaturi kan Gus. Oh, beliau itu jauh lebih populer sebagai Gus Mus daripada Mbah Yai Mustafa Bisri. Nggih mboten? Kula cocok niku. Mergo kangen-angen. Gus iku pancen menarik. Mergo nek Gus iku cara salah barangi pantes. Wong jek Gus. Tapi betul sakit pada kenyataannya pada akhirnya
alam tidak bisa menutupi kekiaian beliau. Wa akhiru da'wahum awake dhewe kabeh ngatur ini tetep mbah. Lek kula tetep cocok mawon dadi Gus niku cocok. Salah pantes, keliru pantes, rodok nakal titik pantes, dolan ya pantes, ning pantai pantes. Lah lek Mbah Yai. Badhe tindak pundi Mbah Yai? Lah Mbah Yai iki ya, Mbah Yai badhe tindak pundi Mbah Yai arep ziarah ning Bali. Ngono tok wis gak pantes lho. Lho tenan. Lah mangkane kula gumune ra karuan ambek Mbah Wiwi. Ket mulai mondok wis mbah. Uang kok takabure koyo ngono, luar biasa. Lha saestu, kula muskil tenan. Wong sik mondok wis celuk mbah. Sampai akhirnya tekan omah yo gak mundak-mundak pangkate wong pancen wis notok. Wis notok, aku dhewe gumun. La ilaha illallah. Lho nggih saestu niku. Mergo napa kok kula kadang-kadang kangen-angen gak patek siap dadi kiai. Kiai adalah orang yang harus menjadi sandaran kepada umat dan santrinya, baik di dunia ini sampai tekan akhirat. Mesti ngono kuwi, Pak. Mesti ngono. Mergo apa? Kiai iku cara bahasane Arab alim. Alimun. Lah alim itu biasa kita kenal dengan istilah ulama. Lah al ulama iku warasatul anbiya. Kiai kuwi pewaris para nabi. Artinya pewaris tugas-tugasnya para nabi. Lah nabi niki angel tenan. Tugasnya angel tenan. Mulai ning donya nek enek wong susah, enek wong nelongso kudu dadi tombo. Enek wong utang kudu iso ngatasi. Iki nek bawi ya mesti pretel, mesti pretel lebih gitu. Lho, ahabul a'mal ilallah subhanahu wa ta'ala surun tudkhiluhu ala qalbi mu'min. Amal yang paling dicintai Allah Ta'ala adalah kebahagiaan yang bisa kamu berikan kepada orang iman, kepada sesama. Takshifu anhu dara wa taqdi anhu daina. Bayangno wa tatrudu anhu jua. Piye awakmu omong, awakmu pola iku wong-wong kabeh dadi bahagia. Wong susah nyawang awakmu dadi padang. Wong duwe utang sowan awakmu kesaur utange. Lah iki salah bener. Wa taqdi anhu daina. Iya ora? Lho jajal Pak. Ya, langsung gak ngaku kiai deh. Bener lho. Wa taqdi anhu daina. Lah yen duwe utang, lha pancen ngono kuwi. Lah saiki kiai-kiai yo atraktif. Ana wong duwe utang disowani, ana wong duwe utang sowan kiai. Mbah Yai ngapunten Mbah Yai, kula niku pripun nggih Mbah Yai, utang kula kok kathah sangat. Ayo ndonga bareng-bareng wong aku utangku ya akeh. La ilaha illallah. Lah piye? Ya gak Mbah, aku dhewe. Ya. Lho nggih to. Bahkan pun rodok mboten patek padha kali Kanjeng Nabi. Makanya kula matur bahwa memang hakikatul amr, urusan duniawiah itu menjadi penting. Awal-awal Mbah Kanjeng Nabi geser teng Madinah. Awal-awal Mbah Kanjeng Nabi geser teng Madinah niku ana nek jenazah, nek ana jenazah dibeto teng ngarsane Kanjeng Nabi kapurih nyolati. Kanjeng Nabi selalu bertanya, iki duwe utang ta ora? Iki duwe utang ta ora? Nek duwe utang mesti Kanjeng Nabi perintahi sallu ala sahibikum. Sallu ala sahibikum. Nek duwe utang dan kelihatannya tidak ada yang mampu ngatasi, sallu ala sahibikum. Wis salatana kono. Tapi ketika kemapanan para sahabat sudah mulai tertata, khususnya Mbah Kanjeng Nabi piyambak mulai tertata secara kenegaraan, secara dakwah dan lain sebagainya. Ghanimah nggih mulai kathah. Kanjeng Nabi ketika ada orang datang, ada mayit didatangkan di hadapan Kanjeng Nabi pun benten bahasan. Oh, itu bisa panjenengan tinggali teng Bukhari wonten teng Muslim wonten. Kanjeng Nabi pun benten bahasan Kanjeng Nabi. Iki nek duwe warisan kekno keluargane, tapi nek duwe utang kuwi urusanku. Kaya ngono Mbah Wi kok arep terusne. La ilaha illallah. Wong takziah milih ngenteni sing ketok sugih. Ya, aku dhewe kesel Mbah wisan bahas ini. Alhamdulillah. Lho saestu. Mangkane sampeyan ora usah dadak kakean omong. Kabeh niku kula atus mireng dawuh Gus Yahya. Dawuh Gus Yahya. Wong kula niku anak buah. Lho kula niku elek-elek pengurus NU lho. Mane kok gak patek percaya sampean. Loh, nggih kula niku elek-elek pengurus NU, tapi anak buah Gus Yahya jauh wong kula niku tiyang PWNU. Lah Gus Yahya tiyang PWNU. Gek ketua umum Gus Yahya. Lah kula niku anak buah sing sae. Ala kuli hal sae selalu saya dengarkan dawuh-dawuhnya. Mas yo nggih biasa kula lokne kula kritik. Nggih biasa. Biasa mawon. Panjen napa mboten napa-napa. Kados dawuh Gus Atibul. Wong awake dhewe niku santri, niku ket cilik wis diwarai beda. Biasa. Biasa banget. Tapi demen kula kalih Gus Yahya niku luar biasa. Keranten pancen bapak kula niku kalih ramane Gus Yahya Mbah Kiai Khalil niku luar biasa cintane.
Sampai bapak niku dawuh, selama Mbah Khalil urung sedo, Pondok Ploso haflah wajib Mbah Khalil. Ya Pak? Wajib Mbah Khalil. Mangkane sampai sedo. Lah mbasan tekan Mbah Mus diaturi ngoten niku ewet. Mbah Mus niku diaturi ewet, kula nggih rodok gumun wong dalu kula pamit bapak kula Bah. Dalem dipun timbali Mbah Mus wonten Rembang, dawuh bapak kula langsung, Gus Mus iku celuk uang eleram gak pengen ngendangi aku blas. Tapi gak apa-apa padha kiai ini gak apa-apa Oh iya ya, alon-alon ya Mbah, jauh tautan aku musuh awakmu tok ae. Lha nggih, saestu niku. Saestu. Lah, kula badhe matur bahwa Gus Yahya niku ndawuhaken, semua perilaku kita itu harus kita sesuaikan dengan keilmuan kita. Mohon maaf, awake dhewe ojo latah ngomentari barang sing awake dhewe iku ora paham. Bahkan tidak semua hal yang kita pahami kemudian layak untuk kita bicarakan. Jenengan tahu ngrasani mboten? Nyapa Mbah Yai kok uripe penak-penak, kok do sugih-sugih. Nanti mboten? Lho mergo tugasnya pancen berat. Tugasnya ngene niku wau pun to, kula yakin, kula jamin jenengan kok sowan Mbah Mus luwe wa tatrudu an hujua. Rodok luwe mesti entuk mangan. Jenengan mriki entuk asal maem mboten? Makane kudu sugih kiai kuwi. Lah ngopeni wong sakmene mbane lho ngawur awakmu pun mulai paham sampean nggih. Nyapa sebab iki? Lah wong biasa ngopeni wong jere innallaha fi aunil abdi maka nal abdu fi auni akhihi. Jenengan bukan hanya urusan donya tekan akhirat aja ditanggung Mbah Mus. Mosok Mbah Mus ning donya gak diparingi gampang ambek Allah Subhanahu wa taala. Logis ora? Mangkane kadang-kadang beberapa ulama kita, misalnya kados Imam Haramain mengatakan inna fardhal kifayah niku afdhal min fardhil ain. Kadang-kadang fardu kifayah itu jauh lebih istimewa di sisi Allah daripada fardu ain. Mergo fardu ain itu cara fikih istilahnya adalah iku jenenge amal sing qasir. Misalnya koyok salat, wong bendina mujahadah 100 rakaat misalnya, itu manfaatnya dirasakan sendiri apa ya dirasakne tanggane barang. Misalnya koyok umroh, misalnya koyok haji, ini dirasakne dhewe apa dirasakne tanggane. Ini akan berbeda ketika bersifat hal-hal yang bisa dirasakan orang lain. Jenengan ini ono wong nakale gak karuan tapi lomane yo gak ukuran. Kambek wong ahli ibadah bendino melu ngaji selasan. Nek mujahadah yo luar biasa, ahli poso tapi bakhile turut sikut niki demen pundi jenengan? Nggih nuwun sewu lho Pak, nuwun sewu ngeten iki, nuwun sewu Lah kita jenengan remen pundi ngoten niku? Sing lomo nggih. Oh ngoten nggih. Oh sami berarti kali nggih kula sami mawon. Lho nggih tenan. Ana wong gak tau Jumatan. Jumatan gak tau apa meneh salat liyane. Wong Jumatan seminggu pisan ora teko. Tapi lomane gak karuan, pengen nyalon dadi lurah ning desa. Apa desa niku lagi? Leteh, ning desa Leteh. Di musuh putrane Mbah Mus, gitu. Wis putrane Mbah Mus tuh jelas ahli ibadah, ahli ngaji tapi bakile turut sikut. Jago ndi kowe apa ora tetep melu Mbah Mus. Wes ngapusis gak mungkin ya. Awakmu wes. Wah, bahaya tenan. Gak mungkin kuwi gak mungkin. Tapi yo mungkin ngono iki pancen saking luar biasa nih panjenengan anggene tresno wonten para masae yo mungkin. Tapi ngoten niku gak patek normal ngono lho, paham gak? Gak patek normal lho, gak patek normal tenan lho. Lho saestu lho tenan. Kula biasa ningali wong kula niki biasa ningali napa misale kados media-media sosial ngoten ningali Mbah Mus badhe ngaos berangkat ngaos wonten ibu-ibu wonten lari tali disangoni kali Mbah Mus. Mek kula mboten disangoni. Kali Mbah Mus gak disangoni tapi biasane ningali ngoten niku lho nggih tenan. Lho pancen lho mantap. Yen kudu ngerti majabalullahu waliyan illa 'ala sakha'i wa husnul khuluq. Tidak ada satupun kekasih Allah Subhanahu wa taala gak duwe sifat husnul khuluq lan loman. Pekertine mesti api, akhlake mesti api, loman. Dadi nek wong kok dianggap wali kok bakhil. Ya wis ya.
Jangankan wali ini Allah Subhanahu wa taala, iku dadi wali kota kangelan. Loh, suatu ketika malaikat Jibril niku dolan teng ngene Kanjeng Nabi. Dolane malaikat Jibril ya marani Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril niku suatu ketika teng ngene Kanjeng Nabi kemudian dawuh, qala Allah Subhanahu wa taala, "Inna hadza dinun irtadaituhu li nafsi." Agama Islam agama sing paling tak ridani. Agama sing paling tak ridani. Wa la yuslihahu illa sakha wa husnul khuluq. Dan tidak ada yang membuat Islam ini tampak baik di mata orang non Islam kecuali dua hal. Ketika pemeluknya, ketika para santrinya kabeh niku duwe watak loman lan duwe budi pekerti yang baik. Fa'akrimuhu bihima mastata'tum. Fa'akrimuhu bihima mastata'tum. Dadi nek Mbah Wi pengen ketok apik ning ngarepe wong-wong kudu loman. Bahkan kadang-kadang masih rada bedudak tapi nek loman niku jek disepuro mbek wong-wong. Cara Imam Syafi'i, idza kasurat uyubuka fil baraya fasaraka ayyakuna la ghita tasattar bisakha. Nek awakmu salahmu wis kadung akeh, wong kabeh ngecap awakmu wong ruwet, tenang. Ben wong-wong lali keruwetanmu sing loman. Wau kan kula matur bahwa semua amal baik kita itu bisa dirasakan oleh keturunan-keturunan kita. Bisa dibedok cara wong arisan, lek nggen kula istilahnya bedok. Nggih mboten? Lek mriki sami mboten? Amal saya ini panjenengan niku saged dibedok kalih keturunan-keturunan panjenengan. Apa maneh nek amal apik kuwi bersifat mutaaddi, bersifat berentek ning wong liya. Kula tasih emut wonten kitab Al-Kabir. Wonten kitab Al-Kabir niku menampilkan satu hadis. Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Onten setunggaling sahabat sowan dateng Kanjeng Nabi. Faqala lahu ya Rasulullah, inna abi kana yasilu ar-rahim wa yafi bidzimmah wa yukrimu ad-dhaif. Inna abi kana yasilu ar-rahim. Kanjeng Nabi, bapak kula niku tiyang saya saestu. Bapak kula niku tiyang saya saestu. Bapak kula niku kalih dulur-dulur gatine gak karuan. Bapak kula niku mboten gadah tanggelan napa-napa. Kok tanggelane piyambak? Tanggelane tanggane kancane niku kabeh diatasi. Wa yukrimu ad-dhaif, tidak ada satupun tamu ketika bertamu ke rumahnya kemudian pulang tidak puas. Kabeh niku ngrasa diajeni, ngrasa diregani. Kanjeng Nabi langsung medhot, langsung dipedhot omongane, mata qoblal Islam. Mata qoblal Islam. Bapakmu kuwi kan matine urung sempat mlebu Islam, gak gelem mlebu Islam. Akhirnya tiang wau matur, "Na'am kanjeng. Na'am, nggih." Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, "Layyan fa'ahu dzalik." Ya lek ngono gak ono gunane. Karena dia tidak mati dengan membawa keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Fawallah. Fawallah, nggih wong jawabane kaya ngoten, apapun anak mesti kecewa. Kemudian langsung nyingkrih ngoten mawon. Nyingkrih ya boleh cara kene apa, Pak? Wis langsung minggir ngoten mawon. Pun pamit lah katakan ngoten. Selang beberapa waktu kemudian Rasulullah dangu, "Aliya bisyekh, aliya bisyekh." Bapak-bapak mau kon rene. Bapak-bapak sing takok mau kon rene. Aliya bisyekh. Fajaa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innaha layyang fa'ahu." Innaha layyang fa'ahu. Innaha lan tangfa'ahu. Innaha lan tangfa'ahu. Semua hal baik yang pernah dilakukan memang tidak bisa dirasakan manfaatnya oleh bapakmu.
tapi wa innaha takunu fi aqibih, wa innaha takunu fi aqibih, falan takhzu walan tadhillu walan taftakiru abadan. Lho saestu niki bisa dipertanggungjawabkan omongan kula enten tenan nih teng kitab ngawur anggitmu ngarang Mbah Mus mangestoni awake dhewe nang kene lho tenan nih. Memang tidak bisa dirasakan oleh orang itu karena kebetulan dia itu meninggal tidak membawa keimanan, tapi kebaikannya pasti akan dirasakan oleh keturunan-keturunannya. Lan tahzu falan tahzu falan tadillu falan taftakiru abada. Wis to, keturunane bapakmu ora bakal ana sing ino, ora bakal ana sing dadi wong asor, ora bakal melarat selawase. Niki dawuh Mbah Kanjeng Nabi. Itu karena bersifat mutaati, kebaikannya bersifat mutaati. Nggak wong, makanya mugi-mugi awake dhewe saged titik-titik nerokne para kiai-kiai ini awake dhewe, nerokne para masyayikh awake dhewe. Lho saestu niki, saestu bocah-bocah kabeh aja mek ngojah ngaji tok kemudian tanpa melihat perilaku-perilaku beliau, bagaimana kebaikan beliau di tengah-tengah masyarakat, bagaimana kepedulian mereka di tengah-tengah masyarakat. Kowe ngaji tok ya. Kula tasih emut dawuh Abdul Faraj Ibnul Jauzi. Mantun niki mantuk kula, pun niki terakhir niki. Pun mulai panas kula. Gobios kula punan. Nggih. Wah, jan masyaallah ini. Aku mau cerita sapa ya? Oh, Abdul Faraj Ibnul Fauzi, mek lali aku. Abdul Faraj Ibnul Fauzi. Nggih, Ibnul Jauzi, Ibnul Jauzi. Ibnul Jauzi niku natos dawuhaken. Sik awitane apa ya lali aku. Inni ra'aitu as-sama' bil fiqhi wal hadis la yakadu yakfi fi islahil qalbi. Wonten beberapa kitab niku bahasane fi salahil qalbi. Aku iku nganggep wong ngojah ngaji fikih, wong ngojah ngaji hadis itu tidak cukup untuk kemudian membuat hatinya menjadi hati yang baik. Illa ayyum zaja birraqaiq wan nadhar fi siyari salaf as-salihin. Kecuali kalau ngajinya itu kemudian digabung dengan kitab-kitab sing iso nglemesne ati. Nasaihud diniyah, irsyadul ibad, di mana di situ banyak hal-hal yang membuat kita ini menangis, menyadari betapa lemahnya kita, betapa malasnya kita untuk kemudian beribadah ubudiyah keharibaan Allah Subhanahu wa taala. Dan di situ juga ada beberapa hal yang sangat penting. Rupane apa? Rupane perilaku-perilaku para salaf-salaf terdahulu. Lagi itu kan kata kisah-kisah di situ kan banyak. Kisah-kisah ulama-ulama kuno kan kata temriku niku. Dan ini penting untuk kita hayati. Nyapa sebabnya? Kok awake dhewe kudu ndelok bagaimana Mbah Bisri Mustafa, bagaimana Mbah Khalil, bagaimana Mbah Mus dan para sesepuh-sesepuh yang lain. Apa masalahnya? Li'annahum tanawalu maqsudan nakal. Tanawalu maqsudan nakal. Wa haraju an af'alil answaril af'al al ma'mur biha ila dzauqi ma'aniha wal murad biha. Li'annahum haraju answaril af'al al ma'mur biha ila dzauqi ma'aniha. Karena beliau-beliaulah para sesepuh-sesepuh kita lah Mbah Mus dan di atasnya lagi itulah yang benar-benar memahami apa yang terkandung dalam Al-Qur'an dan Al-Hadis, bukan hanya sekedar melihatnya dari sisi kewajiban dan tanggung jawab, tapi lebih kepada beliau melakukan hal baik itu dengan nikmat dan sangat napa nggih merindukan hal-hal baik itu. Jadi sampeyan niku nek cara dikongkon traweh, jujur mawon. Traweh tok wis enteng-entengan, traweh sing konangan wong akeh. Sampeyan iki kesel ora? Sampeyan iki jujur-jujuran. Nek kon poso sunat ngono jane kesel ora? Beda dengan beliau. Kharaju an suwaril af'al al ma'mur biha ila dzauqi ma'aniha. Beliau melakukan itu semua dengan rasa napa? Sing butuh beliaunya. Yang butuh beliaunya. Mboten kaya awake dhewe. Sampeyan niku ibadah ben nyapa jadi tak takoki aku. Sampeyan pengen surga apa ora? Sampeyan wedi neraka apa ora? Nah, iki padha mbek kula jenengan. Niki ibadahe blante, paham mboten? Lha iyalah. Lah wong kula niku lho ngerokok niku pas keconyok, pegele mboten karuan. Padahal yo gak conyok-conyok dhewe. Lah kuwi ndakno conyokane neraka. Alladzi waquduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghiladun syidad. BBM neraka niku
Annas wal hijarah. BBM menungso Pak di antara kita ini Pak. BBM di antara kita. Niku blantik Pak awake dhewe wedi neraka. Enten boten, enten yang ibadah niku pancen litatasyarrafa indallah nggih. Antakuna ibadatuk niku litatasyarrafa ilallah subhanahu wa taala. Ana wong ibadah iku pancen ben cedhek mek pangeran niku ana Pak. Ana sing luar biasa maneh, sing ikhlas paling top niku nalika ibadah niku pancen mergo Allah iku pangeran. Kowe ibadahnya apa ya pancen pangeran niku pangeran. Lan aku kawula, tugasku ya ngono kuwi. Tugasku ya ngono kuwi. Niku berat. Niku kelasnya pun kaya wah, lha niku nggih. Cara sing populer ngoten nggih kaya Rabi'ah Al-Adawiyah. Ana ibu-ibu tapi dadi kekasih Allah Subhanahu wa taala, ikhlase ra karuan. Cintane mbek Allah taala ra karuan. Duka lek jenengan mboten paham. Lho saestu lho pripun lho Pak. Kulluhum ya'buduka min khaufin nari wa yarawna najata haddan jazila. Kata Rabi Al-Adawiyah, kabeh menungso niku ngibadah dateng jenengan mergo wedi neraka. Wa yarawna najata haddan jazila. Dan dia merasa bahwa selamat saka neraka iku wis istimewa. Wis istimewa. Au yadkhulul jinana fayahdau bikusurin wa yashrabu salsabila. Atau paling enggak mlebu surga, kemudian dia mendapatkan istana yang sangat megah. Wa yashrabu salsabila, atau minum minuman salsabil. Minum minuman surga jenenge salsabil. Lelek kula ngerti kula salsabil niku restoran lho Pak. Warung sadurunge Batang lho. Sadurunge Batang itu kan ana warung nang Kendal jenenge salsabil. Aku ngerti ku kuwi salsabil. Ternyata salsabil kuwi minuman surga. Tapi walisali linari wal jannati haddu. Ana la abdaghi bihibbi badila. Lelek kaya aku Rabi'ah maksudnya. Lek kula nggih mboten lho, kula pokoke gak nyemplung ngono tok wae Mbah Mus di mana aku melu. Ngono tok ae. Lek kula wis terserah lah. Tapi kula pikir kula natos mirengaken dawuh Gus Bahak. Gus Bahak jenengan niku lho, kan mriki ini kan Gus Bahak niku jenenge. Kuwi lho, Mase Sayyidina Umam radhiyallahu anhu lho. Dawuh Gus Bahak. Kak pikir-pikir mlebu surga bareng kiai-kiai gak penak. Kak bayangno lamun toh Mbah Wi mlebu surga bareng Mbah Maimun. Mergo dhek santri Mbah Maimun toh. Ha wis ngerokok tok gak iso. La ilaha illallah gak dididik di sapa wi. Kan dhek harapane ning surga ngono-ngono kae. Awake dhewe iso gambarne. Mbah Maimun kan harapan ning surga tetep iso sowan ngarsane Allah taala, tetep iso salat dan lain sebagainya. Mbah Wi pun mboten tertarik mlebu surga butuhe dhek prei. Kok sampai mlebu kok bareng. Makanya awake dhewe dadi santri pun toh paling penak ya wis pokoke mlebu surga tapi nggih rada ndek-ndekan. Wis estu. Jenengan mireng Habib Syekh mboten? Pirsa Habib Syekh to nggih? Jenengan marem mboten kalau punya kesempatan untuk kemudian bisa melihat Habib Syekh dari dekat? Marem mboten? Masih ning ngesor panggonane, ora jejer, marem mboten? Rodok ketok, Mbah Habib Syekh nyapa, jenengan saged marem mboten? Nyapa jenengan nyawang bojone jenengan kok gak iso ngono? Loh. Aku ya muskil mbek ibu-ibu. Kadang-kadang rodok zalim ibu-ibu, Lah iya. Jenengan lho ndelok Habib Syekh, ndelok Mbah Mus, antusias, ndelok bojone jenengan kok mboten. Ayyuma mura'atin matat wa zawjuha anharadin dakhalatil jannah. Jenengan sak wayah-wayah dipundhut oleh Allah taala, kok bapak-bapak niki marem dengan pengabdian jenengan, dengan pendampingan panjenengan terhadap beliau para suami, mesti surga jenengan. Lah wong surgane jenengan kok jenengan gak antusias. Jenengan bapak-bapak nembe kondur pengajian jam 10 citas buka lawang kok iso mau getak iki piye? Padahal niku tamune Habib Syekh utawa tamune Mbah Mus teng dalem jenengan mau getak ora? Padahal sing nyoto-nyoto dawuh Kanjeng Nabi iso nyebabi aman mlebu surga ya bapak-bapak kuwi. Ngono kok iso to kok ya nyapa mulih barang, Kok iso? Kok iso lho piye? Awakmu ki piye? Ora masalah cocok-cocokan iki takok iki aku ora masalah kok piye-piye. Lah tenan aku kadang bojoku dhewe gumun ya Aku mulai sekolah lho, Mbak. Setengah 1 awan wis panas. Mlebu omah. Assalamualaikum bojoku terus nih dolanan HP lah ilaha illallah. Padahal ada jire surgane. Ngono iki ade loro ya ditangisi lho, Mbak.
Nek bablas mati yo nangis ya tenanan. Ambasan ke angin-angin nyapa ya, ibu-ibu nek ditinggal bapake ninggal, nek ditinggal bojone mati, kok nangis nyapa? Aku baru paham saiki. Ternyata ora mergo apa-apa. Iki engko terus nek wis mati sengkak seneni sapa? Kira-kira. Aku ya gak paham. Kok lah sepeda malih pokoke kabeh muga-muga berkahi awake dhewe. Muga-muga kabeh mbah-mbah ngakoni awake dhewe. Kok sampe enek angele awake dhewe, mbuh nang donya, mbuh nang akhirat, muga-muga kabeh mangestoni awake dhewe supaya diparingi gampang. Lan sing paling penting muga-muga barokah awake dhewe nderek mbah yai, muga-muga anak-anake awake dhewe kabeh dadi wong sing apik. Pun kula mboten saged matur napa-napa malih, sing paling baku kula namung nyuwun mugi-mugi Mbah Mus lan para masyayikh lintune pinaringan sehat wal afiah. Awake dhewe nggih sami mawon muga-muga pinaringan sehat, umur sing panjang, saged ibadah ubudiyah. Nggih. Pokok aja kesusu bapak-bapak. Tenan, sampean sing tenang lek diketaki ibuke sing tenang. Jantungnya sampean ben sehat ya, sampean sing tenang. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zukil kulla halalan daiman wa akhirla aqiya ulama nuhdha bil khairi wa nufa kulla syar nuhdha bil khairi wa nufa kulla syar Rabbana asli lana kulla syu'un wa akirabi ridhomika uyul waqdi anna Rabbana kulla duyun qabla an ta'tina rusulul manun wa firistur anta akramat satan wa firis